Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Sarapan guys. Alhamdulillah dapat rezeki dari Mak Sumini alias Mak kedua. Ketiga nih Mbak Isma, mak ketiga. Mak Pur ibuku, Mae baru, terus Makne akeh guys, telu. Jadi nek mak ki ora lali karo anake guys. Rezeki dari emak-emakku tercinta. Iki dari Makni sayur menir apa ki? Bayem ambek kates seger guys. Mari kita sarapan. Terus botoke apa nih, apa kayak musik. Botoke kita review. Botok landingan sama cambah tomat jos. Terus ambek gorengannya enek tempe, enek pelas guys. Mantap. Kita blereng ora ya. Kita mencari tema yang beda, bleber. Mek ajang loro men. Terus kita review nasi goreng jagung campur beras dari Mae. Enek lalape timun. Nasi. Tidak lupa kita taburkan sidik-sidik diicipi dan rasanya ya guys. Terus iki sego goreng ditaburkan landingan lalapane ngene guys ben mantul. Botoke kelandingan, lalapane kelandingan. Semangat ngonten guys. Emang Mbak Deni tak ajak sarapan, mau bersarapan. Wis Mbak Isma sarapan. Nge-review sing dhisik, Mbak Isma pengen icip, bingung sampai anak akeh panganane. Berdoa dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Iki diperi gak enak ya pemirsa. Dolanan. Kita review nasi goreng sik rapetang sak sendok diicipi rasane guys. Ben kita ngerti rasane sego goreng jagung campur nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Lalape kelandingan. Timun. Jos. Sarapan, Mak? Iya. Ngonten. Mantul, guys. Mbak yang menir ambek itu ngicipi sego goreng, dicipi kabeh apa mulu air. Cuci tangan ya. Sekarang kita review jangan nir dari Makni atas seger guys. Mantap. Tawoe pelas botok. Engko nyambel mentah guys, kok pengen jane nyambel gosek sik enak. Enak tempe nih, tempe kelandingan ambek tomat. Wis ora isah masak Mbak Isma, dikei panganan mak-make. Bismillahirrahmanirrahim. Is the best. Rasanya masakane wong kene kuwi asin, legi. Akeh legine. Botoke jos.
dagangane jos, gorengane jos kabeh sego goreng ya winu. Engko ya soalnya ben dipangan Dik Peri, guys. Tak nganyai, Mbak Isma yo eling anake Dik, ora dipangan dhewe. Ya Allah. Alangkah nikmat. Mangan mbek jangan menir kok enuke kaya mangan mbek ngalai daging. Segere mbok, guys. Monggo maem. Sing dereng maem. Jaga kesehatan, wetenge iki aja lali diisi mergawe nek wis sarapan. Bakwane yuk. Bakwan jagung, guys. Ngene iki bolong, dadi padha nyengkal ning ngene segone. Detek anu, guys. Apa lintang nyogrok ning ngene. Ilat. Guys. Sarapannya renek kancane. Sarapan dewi. Mbak Emma sarapan ngono iki. Gak isuk tenanan iki. Yo rada nak mamatan yo isuk nek wis lesu. Ya rong patek lesu yo paling baru mbah-mbah di sarapan. Ya Allah. Eling anakku, eling bojoku. Aku ngene iki eling bojone, guys. Bendino yo berkomunikasi, kali iki urung pernah tak konteno telepon Pak Riko yo, guys. Soalnya Pak Riko iku kerjaane sibuk, istirahatnya kuwi walah jam 6 maghrib lho. Sampai jam 7 nek lembur. Sampai jam 10 lagi leren. Nek bengi ngancani ngenteni bar lembur. Sarapan, Mbah. Monggo. Assalamualaikum. Ana ya. Barang tuh. Ayo sama gelas. Mau tutup. Nambahnya. Bola 15 guys. Data apene kae apen benakno ngene nengkleng. Seger guys. Enak barang. Mau ya apa? Sofri. Mangan saentong yo kudu gak entek iki guys, waregen. Mbak Isma pi sithik mangane tapi mangan-mangan. Banyu ora sampe turu rasane nek gak iso turu mangan. Mak saiki makane lemu neh guys. Iki rong telepon Pak Riko neh iki wong wis budal mergawe. Wis istirahat jam 12 teh. Engko jam setengah 1 wis mergawe jam 1. Aku rezekine yo lancar guys. Nambah gawene yo diparingi sehat, seger waras pokoknya dongane Mbak Isma. Aku ke lho HP-ne ilang, ora duwe HP.
sampai tak gawani HP-ne anake pemirsa. Lah piye bebojoan ki nek mergawe jarak jauh LDR ngene iki. Nek ora komunikasinan bingung kok nek apa-apa kuwatir jenenge bojo, sak elek-eleke bojone, sak jahat-jahat lambene wong wedok tetep mesti gemati mbek wong lanang. Monggo Mbak dari sarapan. Jangan menir. Sarapan konco nduk aku. Oh alah, monggo. Yo kalau bakul. Tumbas napa? Kalau Kolor gini napa? kanggo lupa. Alah. Kalau dol. Nggih. Pamene rawon botok. Monggo gorengan Mbak. Alah wis aku kok Oh, sarapan. ora doyan ora kok wareg. Nggih. Mama tuku bakul iki. Oh, nggih. Nggih. Mama, bakul nang omah ning Ampel. Heeh. Tuku betul, tuku kuning iki. Kuning ono kok. Sing sinten sing sadean, Mbak? Mantuku, jo. Oh, teng pundi? Iki manjo nek jodol nang Ampel. Oh, nggih teng ngajenge Nang mriku. Ampel kalau ninde lebih kulo nang Ampel. Lari coba. Lari entek empok. Mbak wong. Kuning kayak Baranti ke cek dhuwure. Nggih nganu rukoh ndelok. Entek ya. Piye? Piye sembosak. Entong padahal. Lah, lilin sisa kayak lan kok maya ya sepi. Bang sembahyang karo blok anake meture kamari. Ning kene kuwi ya. Jangan menir ke atas ki wis segere ra kaprah. Malah seger kates, Guys. Enek jagung. Mak niki nek kelan menir, kelan asem iso inu. Seger. Aku ki seneng. Mak empir nek kelan asem ki yo inuke mbuh tangane, Guys. Ora iso ngene iki. Ayo, Mak. Man, aku tak konten. Iya ora apa-apa. Sak review ngicipi raketan sak sendok. Iya. Kok mak-make tercinta. Wis ora usah masak, Guys. Eling anake dikeki wong karek aku mbek diperi ngono, wis ora usah masak. Gak enteki masak entong. Aku nek entong ICP jam nek Kan enak entek kanu sitok. Sego gorengnya ya enak. Enak peri entek campur sambel jagunge, Mak. Iya, ku jagung. Enak, Mbah. Kontak 60-an. Lalapi klanding. Enak. Campur Kita kena buku mengko sarapan yo. parek, Wis ambek aku kowe aku. kok gak entek iki. Tapi buat sego ki yo apik, engko nek nangis segone. Wong tandur lho, wene-wene mbok yak-yak yo nangis. Mbok sering ngene iki nek gak panen ki Aku wis ngene. nangis. Ya apa mbok tak tulungi. Heeh. Aku barang lemprang lho iki ente tak jabu tak saut tak tandur. Tak tandur nggo dari tandepong. Wis sarapan. Wis, engko berkah yo kaya ngono. Mbok ambene kuah-kuwe. Yo ditapuk Kowe. maeng. Piye yo aku ku yo kene iki marai kabeh yo ngono basane Wong nomor tua kok ora. biasa ngono karo ibarat kaya mbokane dhewe wis ngono lho. Mbak Deni ki yo ngono mek manis padha wae. Aku karo mbokku kono yo ngono. Padha wae. Kaya mbok dhewe marai bendino awor, petuk ngono. Kucinge kok penak turu. Bar tak kei lele, Mang. Iya, iya. Ambek sing cilik Lah edit turu. Esak enek lele. angker. Goman. Apa kan mbedul mangan. Oh, Mbok, ngaluru. Turu. Ben mangan. Uripe penak. Tak pikir butuhan. Ngombe banyu entek ya. Sedina kebek lho entek. Aku mang yo ngombe ning kilane. Bocah sing cilik. Sing iki gak. Ah. Iki ngombe ning ngono, mang ngombe iki ngono nggonku. Alhamdulillah, Enggak guys. tahu sih. Sarapan ngene iki sak entong ya wis Aku yang ngombe bae ning ngono, awak ngombe yo kan adu. orang-orang entekno ki engko sampe Dik Peri sedina. Nek iki tuku jangan kae ya 3.000 ya ngantek sedina ijek sampe esuk. Yo kan anak ngendian Peteng tak buah. buat dibunyi. Sambele nuk, sambel panggange Hmm. jene. Entek pangan bengi, Ijek. tak pangan bengi nuke ra kaprak. Dang nek bengi ndek ini. Dikeki Dang. Dikeki apa? Kemangi Yo. ora enak. Tak dang ndek ini. Halah. Jane iki rasa masak ngono yo. Tuku nang yo. Tuku nayo kene. Dhuwit 5.000, 8.000 sak walah-wae. Ora nek sampe 10.000, guys. Masak dhewe lho. Kowe nek masak dhewe bumbune luweh, jek lengo, jek LPG, jek apa-apa. Apa-apa larang, mending tuku ning kene iki. Botok 2.000 wis sak tomer entek. Lah wong tok es sak tom. Gorengan iki 2.003 nek ning kene, guys. Nek tol mau tak pangan aku mbek anakku ki lho, enak tuku. Seput iki rong Jene. temu.
Tapi ki nek matan ape ngentik ngono ki lho pemirsa. Aduh. Aduh. Nek matan ki pegang ngentik ngono eneke apa yo Aduh. nyambel korek-korek sek sore kene nyambel korek. goreng yo. Aku dengi yo terong awe mak. Tak bakar tak penyetno sambel losek. Terasi wis. Or malah nganggo tomat ra nggo apa temo lombok brambang terasi wis. Ngoke iki lho. Gak. Terongnya tak penyet. Iya, nek aku yo duwe jeruk. Enak penyet. Pengen sementing Pak, terasi yo yo akeh. Dula apik sampe Manis saiki saeneke, sementing ki nek segone, nek lawuh ki iso di golek-golek iki. Aku sementing anakku ngono kae tuku nugget ya aku sementing peri. Soalnya nek bengi njaluk mangan. Iya. Karek gorengno. Kuwi entek ndek games kok. Karek sing bener tok kuwi mang. Yo jangan. Kowe tuku timun piro, Mak? Pemirsa nek sing bingung. Rai iki apa kembarane timun? Ya kembarane timun tapi beda, guys. Dewe. Nek iki kena dikelasem gak kena. Kena. Yo kena. Aja Kecut. Ora. Kowe tau, Mak? Aku Tau. gak tau nek Timun timun. mbok godhog ki mainu. Nek digodhog ya maksudnya Nah. dikelasem gak tau aku. Nek Enak. sing tau ki kerai, guys. Wis terima kasih banyak ya pokoknya. Bumah, wong ngelori. Yo jagung kok nek dipangan anu meme jagung. Ijek empelane, Mak. Oh. Ngono ape upil-upil ngekrek. Sing upil-upil ngekrek, guys. Ini wangi mak ini. Panen, guys. Soalnya wis diciring lho. Enak kalau sak amplokan. Wis mele-mele Mbak Isma. Jangan seger, kodoknya seger, ki seger. Sego gorengnya seger, terus sego gorengnya eling peri aku. Nanti pangan senengane sego goreng anakku, guys. Ya ini kuwi. Kayak wong nyidam, awan-awan kon kok sego goreng. Nek kene kuwi bakal sego goreng, enake bengi, nek rino gak enak bakal sego goreng. Matan tak riku ngene. Akeh apa, Bu? Ngono. Nek pas leren, gitu tak telepon. Iki wong telepon ya bengi. Ya bengi soalnya aku ki gak iso turu, guys. Enggak kenapa. Mau diremno ora kena. Tapi sesuai turu dhewe. Isuk ya wis tak meneh. Ya wis ngono, terima kasih banyak kok masih selalu nonton kontennya Mbak Deni, Mbak Isma, selalu support, ngeki saran semangat masukan, terima kasih, matur nuwun. Pokoknya konten-kontennya Mbak Deni, Mbak Isma, pokoknya aja lali selalu ditonton ya pemirsa. Ben Mbak Isma, Mbak Deni tambah semangat, tambah semangat, tambah semangat. Mbak Isma pamit ya, pokoknya sepurane silakan nek klera-klerune Mbak Isma. Mbak Isma pamit. Iya mak, becek ketitik olah ketara dadi wong ki aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mam. Ya, sarapan. Aduh, sampe tangi angel, kerungkungan kok koyo